Support dhisik ya, supaya tuh Mbak Deni supaya jumeneng. Mbok ngono Mbak Denko, heeh. Apa supporte? Sampak songo sesek. Mandeke ora perkara dalang nek mung dikenekke tok karo Deni mandek gamelane. Oh ngono. Ah, urung lek joget anu serampat yo, tenan untung ndak tong. Iya. Kocelok, kocelok. Nah, kaya wong step to, Mas. Kuwi batine anake ndelok mboke joget kaya ngono. Ibuku nek kentuk ngono malian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Denko. Oh iya. Mike wis wedi lho petok kowe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Bapak Ibu sedaya. Wes, saya Sugeng dalu nggih. Omongane. Salam kenal nggih Bapak Ibu. Alah. Nggih. Wes genah omongane kaya wong wedok mendem gadung. Sanes gadung, Mas. Apa? Kecubung. Kecubung. Nggih, kersane luwih keras. Piye kabarmu, Den? Alhamdulillah sae. Baik, nggih. Saiki anakmu pira? Kalih nembe kalih. Wah, lagi loro ya. Nggih. Lanang-lanang ya? Nggih lanang-lanang. Ya iya. Nah. Piye kegiatanmu apa iki? Kegiatane nggih dodolan, Mas. Oh, dodol apa? Duh, napa-napa tak dodol lah, Mas, Mas. Apa mau mak dodol? Oh, wong cerdas kok, Mas. Contone? Kecap. Oh iya. Ah, Gula. gula, Kadang ya dodol klambi. iya iya. Oh, dodol kusen. Wah, kusen hubungane klambi karo kusen. Kusen iki kayu Ya sak sirku to sing dodol aku kok. Oh ya wes. Heeh. Engko dodol amben. Amben. Dodol piring. Heeh. Kabeh tek modali. Nggih niku, Mas. Lah wong ngenten iki kahanane kok. Oh, ngono. Nek lancar-lancar wae. Alhamdulillah lancar, Ya Mas. syukur. Nah, Nggih. suarane janji kaya lampor lho ya. Kula sing lanang ra iso lemu, ayo suarane sing wedok kaya ngono. Ya iya. Pun sudo, Mas, suarane kelong loro, Mas. Wah, wis ilang loro. Lho bengok ping pindho kok, Mas. Weh, iya. Kayak lahirnya normal kabeh ya. Alhamdulillah normal. Ah, syukur. Jenengan iso mbayangne poga nek aku lahiran kae. Ora iso. Mosok gak iso mbayangno. Paling nggih wahing metu anak. Oh, perucut ngono. Lah ya syukur. Iki kanca-kanca cak omongke mau bener. Nggih. Den, kanca-kanca Mas Oh, Haryono, nggih. Pak Tahan, Nggih. utamane para bini sepuh. Nggih. Iki kangen karo awakmu. Kok pini sepuh to, Mas? Kok Loh. koyo tuwek. Lho, sesepuhing para kanca-kanca anu wiyaga kuwi Mas Haryono sama Pak Tahan. Itu lho maksudnya. Dene kapan dijak Mas? Ya. Kita mbok kangen. Anu kangen kalih kula. Mas. Kangen. Nggih, alhamdulillah. Mas Dodol nggih kangen kalih kula. Mas. Iya. Kira-kira lho kok meneng ae ngono lho Mas. Ku meneng karo mbayangno. Cek apal kabeh ya karo kanca-kanca DLI. Nggih, alhamdulillah.
Enek 1 2 sing jek anyar awakmu urung apa. Nggih. Contone sing endi? Sing ndi ya? Sing anyar. Ayo, ya apa? Sing anyar. Sing nyelinti. Lindi ya. Sing Karo ning ngethuk kuwi. Sing ngetok ndi? Farel. Oh iya. Iya, ya. Alhamdulillah. Aku wis gak doyan Mas nom-noman Mas. Heh? Ora doyan nom-noman. Tuyane tuwek-tuwekan. Ladenane penak awak dikek remason ngono wis seneng. Yo, dijejek matek Mas. Heeh. Kowe nembang apa? Nggih. Diaturke kelawan kabeh para pamirsa wonten ing Nganjuk. Nah, iki ning nggon daerahmu dhewe to iki? Nggih, leres. Heeh. Omahmu kaya ngendi Nganjuke? Omah kula Gondang. Oh, Gondang. Nggih. Wah, aku sering sok Borono nggih, Ben. Mosok Mas? Heeh. Golek apa? Adu pitik. Ya Oh, ya dalan. bener. Bener kan iki pusate Mas. Oleh ya. Kula. Ya mayang kok ya adu. Jago nih, jago. Jago. Sing liring kuning apa sing Anu, ayam cemani. cemani? Tinggi tumbal. Nembang apa? Ayo atono. Nggih, niki rencang-rencang merindukan aku menyanyi apa Dadan? Ayo. Ayo, sing penting aja bangsa sing wis kaprah Jawa-Jawanan iki kowe Banyuwangen apa Jawa Baratan apa Banyumasan terserah. Nembang apa? Ngaten. Wis kulino Jawa wis kulino krungu aku. Nggih. Kersane enten sing beksa nggih Mas mungkin. Nggih. Apa? Nembang apa? Yo, Nggih Banyuwangen mboten apa. Banyuwangen nggih. Nggih. Lho iki lho ana pamundhut Nduk Den. Nggih, napa Mas? Dari panitia nyadran Dusun Sumbersari, Desa Mojokendil Ngronggot. Nah, iki. Pak wacane siki. Wandel kertasnya. Dari panitia Sumbersari. Assalamualaikum Adalang, Waalaikumsalam. Kula saking panitia nyadran Desa Sumbersari Ngronggot. Sampun ngantos sesupen kagem dulur-dulur. Dalang kanggo saged mirsani pentas Mas Kangko wonten ing Dusun Sumbersari Mojokendil Ngronggot Nganjuk. Dalam rangka nyadran benjang dinten Sabtu malam Minggu tanggal 17 Mei 2025 dengan bintang tamu Yudo dan Mondol. Wah. Dimeriahkan oleh Brewo Audio. Wah iki seneng aku iki kanca-kanca iki. Ya iki sound horek iki kok. Ya. Sahorek Mas. Nggih, nyuwun gending nyampur sari nggih. Nggih kula aturaken Pak Budiono. Nggih. Banyuwangen Jeden, coba. Nggih. Nggih. Diaturke marang para sutresna budaya, para rawuh ingkang dalu menika ngestreni anggone Mas Rukianto sak keluarga. Kawantenaken umbul donga utawi kirim donga. Maka Bawa riyen nggih Mas. bawa sikno. Ya dicepakne kendange Mas. Iya. Ora HP nanae lho Mas. Tak bacok lho ya. Suwe ra baca uang lho kuwi. Lah ya wis brengose kandel. Rambute entek saiki. Heeh. Mikir konangan bojone. Walah. Lo joyak-yakan. Mula ki sing pinter. Lo sing pinter ben ora konangan. Wis tak omongi to, aja wong sak rombongan konangan-konangan. Ya, coba. Ya niku konangan niku jalarane mari niku to Mas. Lah iya, lama konangan yo ora mari. Lah kuwi. Wis kan zina iki disanggo dhewe dosan. Nambang Mas. Nembang. Nanang guyu-guyu Mas. Heeh. Gak arep melek ya ora iso kok guyu tok. Matane nanang. Lah iya. Bar iki kene ora nanang kuwi. Wah, apik suaramu Den. Dereng, dereng. Urung to ki mau. Dereng. Tak wis muni. Dereng. Selak kesusu krungu aku. Yo. Mampiat manyun eman suarane ngeten iki saene nek direbapi ya Mas. Oh iya direbapi. Saiki karo ngerebab kok sentimen ngono. Kersane mboten tiktokan. TikTokan ora mudeng TikTok. Kali direbapi. Kali digambangi. Gambang. Gambangi malah maca buku ya, Mas. Oh kayak kutu buku kok. Kutu buku. Heeh. Karo kutu air.
bakul arem manis. Ya. Kok nunduke kok ora padha ta ki mau? Saiki udah terkecoh karo kecantikane Deni, Dok. Terpesona kan. Terpesona. Terpesona apa gila, Mas? Ning orang awakmu kok cilik saiki timbang dhisik ya? Nggih, kula diet, Mas. Oh, diet. Diet. Diete apa? Diete nggih olahraga kalih pola makan. Oh, tak kira tangi turun ndodok sama diet. Buat teman-teman yang mau tanya boleh DM di TikTok saya. Denny Denko ya. Jangan lupa di follow. Karena promosi sekalian. Ya. Terus kayaknya Mas. Terus ke? Oke. Tak ngantuk. Ya. As. Yuk. Piye, Den? Sing ngendang energik to? Energik. Energik. Tapi wis sudah. Kok sudah? Rambutnya dikepras. Oh iya. Kok randase pisan. Aja. Lek rau piye lek ndase Kan dikeperas. enteng to Mas, gak usah sakit kepala. Wah, ya aja. Nek ora mimik piye nek ora nek. Dijoli ndas malam. Senengane mimik gede kok. Ah. Saiki ning kene awakmu melu dalang sapa Nggih sinten-sinten nderek, Mas. Oh, mboten dirombong tiyang ngoten. Mboten. Ora dirombong wong akeh. Dirombong wong akeh yo. Sowek, Nah, Mas. aku nonton kae awakmu melu dalang anakku si Akbar ya. Nggih, kadang nderek Mas Akbar, kadang Mas Badar. Badar. Nggih, kadang nderek Pak Ali. Oh, nggih, Pak. Anake Mas Joko Suwani almarhum to, Pak? Bima. Bima. Nggih, Tukulan-tukulan nganjuk luar biasa ya. nggih, luar biasa. Semangat terus untuk belajar dan Alhamdulillah, nggih. berkompetisi. Nggih. Kompetisi. Saniki nggih semakin kathah, Mas. Hah? Apa nih sing makin akeh? Semakin kathah sing belajar dalang. Oh iya, Jos. Pangestune, Mas. Darah kowe mulih neng Nganjuk ora melu DLI, aku wis entuk ganti Mbak Retno Jongke. Oh nggih. Awakmu mangkat ki muket sore mrengu terus kesaing dhek karo kowe. Sing disayang apane? Jare kono apa wis jenenge kembarane Niken Salindri. Lek kuwi kan seledri. Ora, Jongke enak modele bentuk-bentuk lek omongane barang ya kaya kowe. Lah napa nggih, Mas? Heeh. Nek cobi Mas, cobi mriki to. Ya engko kowe lek ora duit karo Nanang ora gelem kok. Oh, ngoten. Iya.
gak pengen duit karo aku. Mungkin ben bareng-bareng ngoten lho, Mas. Ya. Aja ra gelem dek. Kalah sorot. Isik pantai mau? Isik ya? Asik. Tanah Gumelaring opo. Yo kayak mah nabui dek ketek itu macamnya. Taman Gumelyaring ya teh. Taman Sari Nusantara. Bajoke gerajakan Banyuayu ya, Den. Oke. Diaturke marang Sutresna Budaya, ribuan orang yang menyaksikan selain yang ada di lokasi juga ada yang di live streaming. Dalang kanggo asli TikTok uga wah ribuan orang. Mas Imam Ambon. Wilujeng dalu Mas nderek mirsani saking wingking winggih Mas Imam Ambon kuwi DKC. Duwe jo kanggo klub Nganjuk uga PDKP. Pandemen duwe jo kanggo Puthuk Rejo. Oh, ngono ah. Ya. Saka Pak Kertasana kanca-kanca kepuh Kertasana nderek wungon. Winggih. Salam bekti kula kagem panjenengane Rama Widodo ingkang mapan wonten ing Kepuh Kertasana. Ya. Njing napa ringgitan malih Rama? Ha iya, Mbak Tia Murti ingkang wonten ing Singapura. Nggih. Wilujeng dalu mangayu bagya menika Pak Tia saking Singapura badhe nyuwun lagon Selendang Biru. Idul Sumber matur sembah nuwun. Ya, Oke banget sing nyuwun lagon. Yuk, kaya ngapa? Keplak kendange, Go. Yuk, gerajakan Banyuwangi. Mbak Mini, terima kasih. Itu Mang Lopek. Thank you very much.